Paling penak dadi wong sugih iki lho. Terong lho sekilo 2000. Lho, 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 iki lho. Terong lho sekilo 2000. Lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Dino iki aku nang sawah iki lho. Apa yang jupuki tomat karo lombok karo tonggoku yo, ikutin aku. Ayo panen kacang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Ki, Bu RT panen tomat ki lho ya Allah, Bu. Panen tomat, panen Sekilo terong. paru pira, Bu? Rapayu kok, Mbak. Lho, gak payu ya Allah Gusti, rekasane wong tani iki jian ya Allah Gusti, ngenes. Heeh, 3.000 per kilo. 3.000 per kilo. Paling penak dadi wong sugih iki lho. Terong lho sekilo 2.000. Lho, terong sekilo 2.000 ya Allah Gusti. Lho wae wae cowah ya Allah. Itu lho. Duh, ya Allah Gusti. Kene ajine belas ya, susah dadi wong tani iki. Ya Allah Gusti. Tomat kayak ngene sekilo 3.000 ki lho. Ayo tak sepilin aku lagi yo, tak sepilin kacang ki lho, kacang. Kacang pira sekilo kacang? Ayo kacang ora ana sing nuku. Loh, kacang ora payu, ora enek sing nuku, kleleren ki lho ya Allah Gusti. Video tuwek-tuwek nanti diumbarke tuwek-tuwek. Diumbarke nganti tuwek-tuwek kayak ngene. Ya Allah Gusti, rekasane emang dadi wong tani ya Allah. Kacang kayak ngene kok ora payu ki lho, tua banget ki lho, perang meter iki. Ora payu. Ya Allah, kene ajine belas. Tapi enak urip nduk desa iku. Penake apa? Iso nandur janganan dhewe. Rasa tuku, deng telo ya kari methik. Iki lho teronge ya Allah Gusti. Hah. Terong koyo ngene. Nah. Tak sepilin wae. Wae lanjut ya. Loh, do gembrandul nang ngisor. Iki terong iki. Terong wae kaya ngene. Wae nang ngisor ya tiba aku dhewe ya ora tau tani lho ya. Lagi iki aku nang sawah. Tanggaku hari ini nandur terong wae aki tapi sayangnya jarane gak payu. Ki mung aku ceritane melok nang sawah. Lho, terong kok kaya ngono. Terong wae gembrandul kaya ngono. Iya kae. Teronge lho delok. Teronge dawane. Ayo pecinta terong, pecinta terong. Pecinta terong lho wae akeh. Sampai kono kae. Pecinta terong. Iki sing kacang. Lho kacange wae akeh ya. Sampai kono ya Allah Gusti, diumbarke. Diumbarke gak diundang ngantek kaya ngene. Ya Allah. Markoso dadi wong tani. Ngantek do garing-garing kene ya Allah. Aku gumun aku gak tau coba sawah. Lagi iki aku coba sawah. Iso roh kok kacang kaya ngene kok diumbarke ya Allah. Janganan. Loh, delok lho ya Gusti, kacang diumbar kaya ngene. Ki pol kono ki kacang. Pol kono ya Allah ngatek garing-garing kaya ngono. Nang ya warkasane ya dadi petani ya Allah Gusti. Ngenes tenan ya Allah Gusti. Ora enek ajine belas kok. Kayak ngene kok ya Allah Gusti. Ngatek diumbar garing saking ora payune iku lho. Sing jupuki males ora enek ajine belas kok. Nggo apa dijupuki ya diumbar garing ngene. Ya Allah. Rekasane mang terong.
Saiki kacang. Ya Allah. Lombok ya, Lur. Lombok ya, tapi nek Lombok alhamdulillah. Lombok jek enek, jek payu lah, rakitan sekilo 25. Iki terok tomat. Tomat sekilo rek 2000, 3000 kilo ya Allah Gusti. Lho, becek-becek kayak cacile nang sawah. Lho, iki tomate puol kono kae. Iki Bu RT to, anak larang. Duwite Langsung umbu-umbu. tuku PCX. Lho, betuku PCX Bu RT ya. PCX nggo tomat. Lho. Ya Allah Gusti, rene ajine koyo ngene. Sayange kok ora payu, ra sida untuk PCX. Tiba nang sawah ya panas ngene ya. Ora tau nang sawah kaya ngene kemperinget lho grobios. Selamat teh aku ora wedaan, aku ki alami apa adanya. Jadi ini kena keringet ora apa, ora blobor. Ya sana-sana ya, mundur. Gitu. Panase ya Allah lho, matahari ini tuwer. Tuwer lho. Panas. Panas. Vulkano. Panas sepal. Bu RT ngundang anu. Sawe wombu ya. Kok lucu ngono Pak anu. Wing. Spring. Sawah ki pol kono separuh mang tomat, separuh kono terong. Terus kuwi sampai mrono kae terus sampai pol kono kae kacang. Kacangnya diumbaro garing sebabnya ra payu. Boro njupuki bloko. Panas sepul. Ya wes ya, saya akhiri ya. Terima kasih yang sudah mengikuti aku ke sawah ya. Review kacang, tomat, dan terong. Sebabnya panas yo, tak wisi ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.